Ibu Rupi iku bojone ojo lali pak tak enteni sawerane aku iki cuma guyonan ku coba melimpar manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asani wa taraji akbata ya jirotal alamin ya uhailal judi wal karami ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim ya Rasulullah ala Muhammad ya Rasulullah alaihi wasallim iling-iling wong urip padha ilingo besok yen mati wong urip rewangmu sapa ana kuburan rewangmu ilmu lan ngamal dan ngaji yo rewangmu ilmu lan amal mumpung isih lawang tobat iku mengo lamun ditutup bakal susah awak sira ayo dulur eling karo Gusti Allah besok yen mati ben bisa munggah swarga ngombe jamu beras kencur bojomu lemu bejatno kasur lemu kakean pola bejat kasure Bismillahirrahmanirrahim Tolor ayo padha muji syukur marang Gusti Pangeran kang maha sing sapa wonge dolor sregep bersyukur rezekine bakal subur insyaallah panjang Bapak Supaat sing duwe gawe hajate Bapak Supaat
mantu putrane tamune akeh liwat undangane muga-muga bapak supaat akeh rezekine tamu disalami dulur terus dipinarakno terus diaturi unjukan daharan warna terus dijaluki pangestu karo dijaluki donga supaya nek duwe gawe gak ana rubeda Budi Wijaya dulur iki tanggapane mula abadi iku pimpinane musikan Jombang iku alamate regane gak larang sedang-sedang wae mula nek kepengin nanggap Pak gak usah piye monggo ditulis nomor telepon teko langsung Pak nang daleme pimpinane cuma ojo lali gowo panjenengan Bapak Ibu ayo donga dinunga muga-muga kita kabeh diparingi panjang yuswa masih Bapak Supaat ya tak dongakno muga-muga nek duwe gawe dibarokai Gusti Allah Allahumma alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad alhamdulillah dalu niki kita tasik diparingi sehat walafiat ditanggapno ludruk kali Bapak Supaat kali Ibu Rupi hajate mantu putrane muga-muga kemantene dibarokahi Gusti Allah muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah supaya iso dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Bapak Supaat sak keluargane tetep panjang umur dibarokahi Gusti Allah lan penontone muga-muga sehat rezekine mlimpah ruah ojo lali Pak Bu mumpung lawang tobat isih mengo ayo bareng-bareng cak kentut tobat kepada Allah Budi Wijaya lain daripada yang lain kanca padha ilingu mring tuntunan perintahe agama najan napa kaya ngopo aja wegah
donya iku ngono mung cuma sedelo Pak Kiai padha crita no akhirat selami-lamiyo aja numpuk dosa ngailingono siksane neraka ibadah istighfar dimensiro bisa di ngapura jolali ayo dong ngaji iku besok kanggo sangu mati ibadah istighfar dimensiro bisa di ngapura Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, nanti kancane kira dagelan gendeng koplak kadang metu-metu. Esuk nyoling, sore nyoling. Yo, esuk nakir, sore nakir, sing ditakir godhong poloso. Esuk mikir, sore mikir, sing dipikir ora kerasa. Menyang Jombang, mampir nang Sengon, lemah geneng akeh wedine. Nek gak sampang kirimo ingon, nek gak seneng apa mesti. Ning nong tak dong ding nong tang dong ding nong tak dong ding kuntet gendeng. Nong ding nong tang dong ding kuntet koplak. Dang ding tung gentak gentung prot. Dang ding dang tak tudung tung prit prit. Dang ding dang tak tudung tung prut prut. Ora duwe isin. Lapo? Tet kuntet. Lah apa isin? Wis tuwek ka duwe isin. Isin lapo mumpung ada omah? Lho. Lah nek omah apa? Ya sukan putuku goblok. Bukan ditabuhi kok cek kelugat-kelugat. Lah rumangsamu aku ngene iki kok tak kandhani. Aja iling-iling butuh ngono gak teko. Kok iso gak butuh gak teko iku lah. Lah wong aku nek nggo omah kait ngene iki lho maratuwaku wis ngelokno putuku. Maratuwamu Ngelokno putuku. lho ngelokno anakmu ngono ta? Ngelokno anakku. Ya apa nek ngelokno? Jare ngene delok bapakmu kok lho. Wis mulai gendeng jarene. Lakno dhewe apa Tet? Gak sampe kok kongkon wis talokno dhewe. Ya apa Maratuwa gak duwe matur suwun. Heeh. 20 taun aku sing ngingoni. Gak ngrumangsani sing tak gawe ngingoni ya kaya ku gendeng ngene iki. Astagfirullahaladzim. Apa? Wis aja joget. Lah sing joget iku kakekmu. Nggo pranti ning kene kok kae joget iku sampel lah. Ketuwal kene iki joget. Ora goblok. Joget. Ora. Lah apa? Kae bayar bank ben datake. Gak ngono sih Tet. Apa? Kon iku pelawak bayaran paling akeh kok jek diutang bank. 800 wong diutang ku syarate wong urip. Diutang bank apa kon? Lah nek Senin Apa? Amarta. Lho. Selasa, Mekar. Rebo, Syariah paling kejem. ya Allah kon kok apa, Tet? Apal ya apa bojoku gak bayar belas kok. Amit-amit. Lu temen ya aja guyu yo. Amit-amit. Tawa men bojoku lho gak bayar belas tak wis. Gak ngono kabare
padahal kabare bojomu lho malah dadi ketuane. Ya iya, tahu dadi ketuane syariah tak kandhani. Lah terus? Dadi ketuane syariah rong minggu kok tangi pedhot ping 4. Lho. Lapo? Lah gak pedhot apa duwe gawe noroke wong-wong sing gak bayar. Jangkrik gelem utang gak gelem nyaur. Jare ngono ku nek ana salah satu anggota gak bayar. Iya. Ngono ku urunan. Urunan kakekmu ah. Iku jenenge dana talangan goblok. Lah iya kan ya itu urunan. Iya, urunan neng disebut dana talangan. Digawe bayari sing gak bayar. Sing gak bayar. Lalar gawe. Lalar gawe kakekmu ku lho. Ora mbelok bathok duwike kok. Iku ana prasastine, Tut. Ana perjanjiane. Ana perjanjiane nek gak bayar terus-terusan dijoko. Ngono ya. Iya. Terus saiki nek upamane Det nuwun sewu. Aku yo gak kepingin ya. Ya, Nek upamane 5 juta niku mbayare pira, Det? dipermudah 250. Lho, apal iki. Lho apal kandhane bojoku ketua kok saya. Nek upamane 10 juta, 500 rong minggu nek ndek dhuwit, dibayar. nek gak ndek dhuwit. Ndele kok jeding buri kono bodohan. Kene iki rata wis. Gak ana wong kene gak ana sing ngutang mekar. Aku percaya nek nggo prati kene wong kene gak ana sing diutang mekar Wonge cukup-cukup. dan lain sebagainya. Mergo ekonomi luwih teko cukup. Delok ibu-ibu sing nonton, gak ana sing ngutang mekar. Gak ana sing diutang mergo wong kene kate krungu duwe utang langsung diparani Pak Lurah. Dikai dhuwit, Didugang kok. Didugang lurah isin-isine diutang. delok ibu-ibu guyu iki lho Det perasaan Det. Sing tengah iku? Iya. Ketok ayu? Heeh. Lah, rumah samu guyu betah-betahno goblok iku. Sapa iku? Lah, iku ketuane syariah. Det, Apa? Dikeruk wong peranti kapok. Lho dikandhani kok nggo kene iki masalah temen tut nggo kene sing utang balek kok tak kandhani. Mosok Kok nek gak percaya ya jam 09.00 jam 10. nek dina Senin Senin. Amarta. Ya wis pokoke bang telu ki lho ya tak kandhani. Heeh. Iku nek jam 09.00 jam 10 wong wedok-wedok lu situk kan sing nggo ngarepe omah. Lah nek ndi? Sengidan kabeh. Delik ngono ta? Delik. Mosok Den. Lah nek ketok Amarta liwat. Mari ngono kok ketok Selasa. Luh, mekar rek. Kon ku disawat watu wong lho kon. Rebo iku tambah anake diwuruki. Engko be ana wong rene nduk nek takon kandhanono ibu gak ana. Iku syariah ya. Syariah. Sing paling kejem. Iya, bareng teko jebret. Dek, mana ibu enggak ada? Loh, kemana enggak tahu? Lah, delalah arek lho kudu pipis. Arek sing nagih lho kudu pipis. Malah dek Petugase ngono ta? petugase Kudu pipis. kudu pipis. Nang jedhik. Iya takon dek kamar mandinya mana? Sana lo belakang. Heeh. Mlebu bleng dadak mbokne ndopro kok kuno. Kon niku kok renat kundan. Bu, ngapain di sini? Aku kan kudu pipis. Aja ngomongno iku Det. Oh gak, ya nuwun sewu. Wong kene iki masih diutang sportif. Sangkano nyemoni wong kene. Nek wong kene nek Senin nek njaluk sing lanang ayem. Senin Gawe bayar ku. ya apa? Pak, duwike gawe apa sih, Bu? Gawe bayar Amarta. Beyok dibayar Amarta dicatet plek sak tabungane. Nek Selasa Selasa mekar rada kasar. mekar. Pak, duit. Sing lanang gawe apa maneh? Bayar, mekar. Bayok langsung dicatet plek sak tabungane. Lho, kon tak kandhani nek rebuh kon tak kandhani. Syariah. Nek rebuh syariah nggo kene iki lho wong lanang-lanang lho akeh sing setruk kon tak kandhani. Lapo? Lha wong wedok-wedone njaluk dhuwit iku nyenggro. Mergo syariah kasar. Syariah iku kasar. Ya apa wong wedok? Pak, duwe. Lah sing lanang gawe apa maneh sih, Bu? Gawe bayar syariah. Sing lanang gak jawab sak kecap mekan. Wis entek, duwe. Mosok dijaluki dhuwit sampai setruk. Loh, dikandhani kok. Wis Wis aja macem-macem awak dhewe teko kene iki diundang karo bapak supaat Supaat. karo Ibu Rupi. Karo Ibu Rupi kan gak ero sejarahe Supaat iku sapa?
Sopo Nek Supaat? Supaat kancaku sekolah biyen. Mosok Net? Kancaku sekolah, arek iku bener luman tapi ndawablek iku biyen. Supaat? Supaat iku ndawablek gelek diparah sampe gurune. Mosok Net? Iya, ayo Supaat berdiri. Dadak gak ngadeg wong itu. Lah lha apa? Anjane gurune ayu nek jajan. Iya. Senengane marning ae. Ayayane entune tedas rek, gamane kerupuk iku jek saripe. Iya. Iya, aku tau ditukono marning sakmene lho. Heeh. Mari ngemplok tak emplok blek degeguk. Gegerku blek aku langsung kesereten. Lah, yo rupi ya ngono. Elelo ya kanca sekolah biyen gendak aku goblok. Hei! Lambemu kon. Aku iki mangane gak wani banter-banter. Rupi ku ayu. Masalah dadi nek wong ayu. Lah nom-nom aku po ya Michael Jackson, Bro. Mbok. Gendak aku kata-kata. Aku mau rame-rame cuma dicolong Cak Supaat. Lambemu Net. Kandhane yo rupi ambek aku lho ping 3 goblok. Lho. Aku ndredeg lho Net. Lho kan aku ngomong apane? Rupi ambek awakmu ping 3. Iya. Lapo? Simpangan ngene iki lho. Anggitmu gendakan ping 3 lapo? Asosiamu aja terlalu naparno lho. Aku wedi nek diparani Supaat ae. Lho, nek diparani saiki mungkin eling ku kancaku langsung disawer. Sayang bawane durung dibuka. Iyalah, tibake kon niku nuwun sewu, Net. Apa? Tibake mbok omongno Supaat Rupi iki butuhmu iku arep-arep disawer kon. Gendeng ah. Kuntet bayarane paling mahal dhewe nggo Budi Wijaya 800, Bro. Upamane kon disawer, Alhamdulillah rezeki tekok dhewe. Nah, nek kon gak disawer, nemen Pak Atimah. asem kon. Oh, Kak. Sorry. Supaat sorry. Kanca dhewe rek, ya sing ngene iki biasa dagelan guyon. Yo, ora temen. Gak. Ya apa carane wong ku seneng aja sampe digawe ati. Aku mangkel ambek awakmu, Net. Mangkel apa? Kon semayan karo aku jere esuk mangan nang omahku. Tiwase aku gak metu-metu. Sedina muput ngenteni awakmu kon ya gak teko. Kon iku lho lapo? Sepurane Tut. Aku janji ambek awakmu sampai Suloyo. Kon tak garo sejarahe sih. Lah sebabe apa kon gak nang omahku? Tas iki bojoku lak ngajono permohonan nang rumah sakit. Iya. Lah isuk mang aku kurung kabar bojoku ditampa nggo rumah sakit Tut. Ya Allah Gusti. Ditampa nggo rumah sakit katik bagian ngarep dhewe. Dokter ta? Ngapira bayarane dokter? Bagian kantor ta? Tuas pegel nyateti. Bojomu bidan ta? Alah bidan sotek celup opak. Bayaran nyenteng. Lah kok dadi pegawai rumah sakit bagian ngarep dhewe Iya. iku bagian apa? Dodol gorengan. Asem. Kurang ajar lambimu bejat ngene. Dodol gorengan. Oh dodol gorengan kok dadi pegawai rumah sakit ngene. Kok tak kandhani, bojoku dodol gorengan. Tak bandane mek 150.000. Terus 2 minggu luh temen tuh sing teko gerutuk. lunga teko. Iya. Sing tuku ta? Alah nagih Bang Titil ngopo kok. Bolak-balik kok diutang. Ayo gak ngono anjene. Terus kaya kabari anakmu kok. Oh, anakku Budi. Anakmu kan 3. Iya. Sing barep kok jenenge sapa? Budi. Oh iya, kabare Budi apa? Nggo Jakarta. Alhamdulillah. Dadi tentara, Bro. Syukur. Ya iya alhamdulillah kok kono dadi tentara, Syukur. digawane bedil. Iya, Mari iya. ngono ngawal komendane. Oh jelala lho komendane dicokot lamu, nggo bathuke dibedil. Le, Lamuke lho kena bathuke komendane. terus sing nomor 2 iku Sing nomor 2 ya ngono. Anton. Anton. Ah, terus kabare apa? Nggo Kalimantan. Kabare? Kalimantan alhamdulillah sukses. Ya Allah. Lah anakku bro masih anak dagelan sukses kabeh. Gak kabar-kabar kon. Lah sing nggo omah motor ireng Pak Jero. Pak Jero iku. Pak Jero kok Pak Jero. Pak Jero ta Pak Jero. Lho iku tukane sapa? Pak Jero tukone anakku. Kabare 2 wulan sing kepungkur. 2 wulan sing kepungkur aku dikek motor elek gawe nang sawah. Tukokno Innova.
Elek-elek. Innova kok elek. Lho, iku wis elek gawe anakku. Terus mari ngono jare dikabari aku krungu kabar jarene dikirimi dhuwit 200 juta. Dikirimi dhuwit 200 juta. Iya, kok tak kandhani. Langsung kok kono aku nang Wak Lurah. Heeh. Tak gawe tuku kuburan. Gendeng aku niku lho. Lah apa begitu kuburan? Lho, mbae kan dudu wong kuno. Mbae dudu wong kuno tak tukono kuburan khusus. Oh. Iya, mari ngono 4 wulan gak ono kabar, Tut. Lho. Teleponen, Net. Tak telepon gak diangkat. Iya. Tak WA gak dibales. Paranono nang Kalimantan. Wis tak parani rono. Tiba ya apa? Alhamdulillah nggo kono anakku kecekel. Kundet, anake kecekel kok bangga. Lho wong kecekel gak mungkin terpengaruh kanca-kancane. Lingkungan iku sangat memengkerawruhi. Biasane niku kena pengaruh bisnis narkoba. Bapak gak ngono. Berarti anakmu dihukum. Iya. Dongakno muga-muga nang ya metu. Aja katek mulih mesti sini. Anakmu wedok Lastri. Sepauran itu aku gak pamer tuh temen. Nek anakku sing jenenge Lastri nggo Hongkong saiki. Ngono rek gak kabar-kabar rek. Makane aku tak sepurane gak ngandani awakmu. No Hongkong pirang tahun. Anakku nggo Hongkong 3 wulan lu temen tuh saiki. Sukses ah. Alah meteng. Minggat Net. Ya Allah minggat apa? Pas itu meteng dirabi wong Hongkong. Anake meteng kok bangga. Lho anake metenge bangga nek kale ditengi bojone kok teng ya. Oh dirabi wong. Dirabi wong. Lah iki lho ya pedete sapa iki lho? Telek perinisan. Wong dikala menghibur kok tambah perinisan. Syukur. Wis, bener. Tak menyanyi aku. Menyanyi lagu barat. Lagu Michael Jackson. Bu. Baik, hadirin yang berbahaya. Hadirin yang berbahagia kok berbahaya. Lah ya berbahagia. Berbahaya awakmu. Tuh, siapa sih ngomong? Awakmu ngomong berbahaya. Ngomong apa? Berbahaya. Wong cangkem ngono. Kok niku sing bener iku hadirin yang berbahagia. Ya. Kon mang gak berbahagia. Ngomong apa aku? Berbahaya. Wong cangkem. Ya bapak. Ya wes nyanyi. Baik, hadirin yang berbahagia, saya akan menyanyikan lagu dari sebuah album Michael Jackson yang berjudul Tak Gendong. Aduh, Oh Michael Jackson kok lagune tak gendong. Iku lagune Mbak Surip goblok. lah iya Mbak Sorep. Jaremu Michael Jackson. Siapa sih ngomong? Lambemu Ngomong apa aku? Michael Jackson. Wong cangkem. Alam bu. Wes, Mas Amrip, lagune Mbak Sorep Tak Gendong iramane rock. Waduh, Oke? iramane rock. Mas Hamid, Ha. lagune Mbak Surip, Hah? iramane rock. Rock Mas Amrip. Rock kok rock. Rock. Oke. 1, 2, 3, 4. Wah ya guru. Iku ngono unyil. Selamat malam kawan-kawan. Iku ngono unyil plok. Ya ya, Brip. Hei, tak gendong Brip, Brip. Lah apa unyil iku? Goblok kok ambrip ya. Lah iya. Sing kena Brip. Lagunya Mbah Surip. Lagu Mbak Surip, Tak gendong. Judulnya Tak Gendong. Judulnya Tak gendong. Ayo. Ojo sampai unyil. 3, 1, 2, 3, 4. Tadi
lapo kok jeneng. Apa ganjok pencak silat iki lho. Sak gue tak gendong, apa mau iringi pencak iki? Apa mencak batuk ngono lah. Arek-arek ku ya ngono ra, arek. Apa rek? Brep. Lagune Mbah Surip kok Lah gue mbak sore brep. dikae pencak silat. Update hampir rek. Tak gendong ya. Baik sekalian, maaf ada kesalahan teknis. Baik, ini aku yang prosedur. Tak gendong. 1, 2, 3, 4. Ya. Ye. Tak gendong gak mana-mana. Kemana-mana. Tak gendong kemana-mana. Lapo gak mana-mana. Lah iya ngomong apa? Kemana-mana ngono lho. Tong cangkem. Sing salah kon. Kemana-mana? Sing bener iku kemana-mana. Oh kemana-mana. Lah kon ngomong Ngomong apa? gak mana-mana. Wong Oh tak- iya ngono. Cangkem. Tetap. Baik, saya akan menyanyikan lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 3, 4. Ye. Tak gendong kemana-mana. Ya. Tak gendong kemana-mana. Enak toh, mantep toh. Apa mana? Mantep toh. Enak toh, mantep kok sok mancep iki lho. Mantep batukmu kuwi. Aku bang apa? Mancep toh. Tong cangkem. Bolak-balik kok cangkemmu ae. Ya. Oke, Langsung. Bapak. Oke, 1, 2, 3, 4. Dong kemana-mana, tak gendong kemana-mana. Enak toh, mantep toh. Oke. Daripada mbak anter, enggak mbak perkosa. Mendingan tak anter sendiri. Tak sogok. Perkosa gak oleh malah mbok sok. Ayo bapak. Lanjut. Where are you going? Okay, I'm walking. Where are you going? Okay, my darling. Tak gendong kemana-mana. Ya. Tak gendong kemana-mana. Enak toh, mantep toh. Daripada nembak pesawat, logur terus modar. Mendingan nonton Ludruk Budi Wijaya. Lungguh bareng pacar. Hei awas, orang-orang. Where are you going? Okay, I'm walking. Where are you going? Okay, my darling. Asik. Tak gendong kemana-mana. Iya. Tak gendong kemana-mana. Ah! Det, kentekan napas. Lah iya. Semaput, Det. Nyanyi iso kentekan napas. Iki engko nek sampe urusan awak dhewe, Rendeng-rendeng. ayo digolekno damen, Terus? disoki bensin Diobong, diobong. ngono ae. Ayo. Kate diobong. Kok nak tak obong. Wong nyanyi kok sampe kentekan napas ngono iku lho. Hamrit. Stop. Wes, Ya bapak. gak ngono sih.
Wong arek ijik pelu ngene mboke kok tega ngono lho ngetutno. Ya wis baba. Mboke kok tega ngeculno. Lho, Cak, lho. petuk bojoku apa gak? Sapa? Lho lah kok niku ora bojoku apa gak kok sapa-sapa tak antem sandal bosok kon. Ditakoni kon iku petuk bojone ta enggak? Ya bojone sapa? Lah kon rohmu bojoku sapa? Sapa lho? Lah sapa bojoku? Lah ya iku sing tak pikir. Wes. Sapa bojone? Sing tangan-tangan iki lho mbok, iki lho kok tega ngeculno bengi-bengi. Ya wis baba. Arek kaya bayi stunting. Roa. Apa? Stunting, ngerti ya? Bayi apa? Stunting. Ya wis baba. Petuk bojoku ta gak? Ngene lho. Bojo peno ngono sajane nuwun sewu lho ya. Lha apa? Gak tau cangkruk nambah awak dhewe ngene iki. Terus? Bojo peno iku lak katut pamong-pamong liyane. Lah katute ku katut nang ndi? Aja diomongno. Rame-rame ta. Aja diomongno. Rame-rame. Kok geger. Iya. Kan timbangane anu lho ya. Tanggung jawab, Pak. Bojo peno iku katut pamong-pamong mrono-mrono. Siji Terus? ndata wong katik siji ndata komplek. Komplek iku kan gone Ya. panti sosial ngono kuwi to. Iya, kadang-kadang ya jurang kuping iku. Terus? Kadang-kadang ya nggo jelak. Ya ngono-ngono iku nggone. Lah apa? Iki sing temen lho ya. Aku iki golek bojoku. Kon iku diomong. Aja ngomong sing enggak. Oh, Ngene gak iki gak urung dek engko emosi. Iki aku serius lho ya. Iki aku iki penting. Arang mulai sih. Bojomu ada gak tau mulai. Gak tau mole. Wis terus terang ae. Asline bojomu iku wis gak seneng mbek awakmu. Lah ayo, tak ganti ae. Ayo, mbak aku. Nih, Apa? kon seneng. Iya sih. Iki ngono wis rondo. Awakmu iku lho. Ndek bojo. Saipet. Awakmu iku saipet nang seneng aku sakmene gedene iku lho. Terus sampe apa? Wedok ta? Dedok. Lah kok iso? Yo, wong tak sangga. Aku ngomong terang-terangane ya. Bojo sampean iku wis gak seneng karo sampean. Gak mungkin. Paling awakmu iku adu domba ya. Bojo pen iku nek ngomong nang aku ngene, aku iku tet ambek bojoku wis bojoku ibarat debok. Ibarat debok anyep jelu. Mosok, Cak? Kandhane jare nek turu lho gak obah belas. Mosok, Cak? Dipadakno debok kaya ngono iki lho. Ya Allah, Cak, sampean kok tega temen sih, Cak. Temen ta, Cak? Masa ngono kok mbok omongno. nek ngelono wis tebeng kaya bongkokan damen. Ngono ta, Cak? Wis mbugul. Lah wis aku Ya temen. Allah, Cak. Kok becik men bojomu ya, ya. Alhamdulillah, plaris. Cak. Iku sing temen ta, Cak, bojoku ngomong ngono. Aku iki gak tau goro, malah ngomong ngene. Wis aku Ngomong apa? ndelok bojoku wis gak keduga suker. Nek turu mungker kaya bolos, ilere kena gawe ngepel keramik. Ngomong Ngono, Cak? iya. Teman, Malah jange tak pegat ya wis ah. ngono. Iya iki mang wis budal nang KUD. Masa KUD, KUA. KUA kok KUD. Iki temen tak percaya lho omong sampean yo. Aku iki gak tau goro. Iki tak goleki bojoku. Iya. Sampai kepethuk tak pateni nggon. Kowe nek perlu patenono wis. Temen yo. Iya. Berarti bojoku wis gak cinta karo aku, wis gak seneng karo aku. Gak arep. Gak arep karo aku. Gak arep. Tajin. Den, ambaan sih. Apa? Wong dhek iku ayune kaya artis. Lah apa? Wong duwe bojo taji kaya garangan anggop ngono. Rungono. Iki nek sampe muring-muring taji sing seneng sapa? Sapa? Iki lho nyambik. Ya iya. Kate mbok leles ya. Iya sih. Gantek-gantek. Ya entek, tandane dhewe tak gadu. Gaduh. Gak ngertemu tak kok gaduh iki. Ya baba. Ah. Lapo? Alah. Ansip minta bantuan ana kudane lucul iki lho. Kok Tolong pokoke, Cak. Eneng apa? Kabar gawat.
Kabar apa? Aduh, dolek ono arek songo mau Cak. Aduh. Lapo? Diapakno? Senep aku Cak iki Cak. Lah lapo? Aku mari diperkosa Cak. Hei, Tolong laporno polisi. mari diperkosa. Isok gak isok laporno polisi. Lah ya mari diperkosa. Dolek ono arek songo. Gak ngono pedhus endi sing merkosa dekne. Ambaan sih. Wong kon iku diperkosa arek songo. Lah apa kon kok meneng ae? Lah apa kon kok gelem? Loh, aku iku wis berontak. Lah Sebagai buktine- seorang wanita iku diperkosa berontak iku koyo aku iki lho. Lah buktine kon Sing penting arek songo iku mau dolek ono. Saya Dolek ono sak ketemune. lho nek ketemu. Arek songo iku mau durung tutuk karepku tok ono entukno dhisik. Terus aku mau laporan nduk polsek menganti, Cak. laporannya apa? Nduk Bapak polisi aku. Ya apa ya apa? Lapor, Pak. Ya. Aku diperkosa arek songo. Baik terus. Pak polisi ini ngomong ini, sampeyan yakin arek songo iku uwong kabeh. Lah emang ngabir. Ya bener sih, polisi tak kok ngono iku. Ayo nek wong nek duduk. Ola apa padha pringisan nang kene tuwek-tuwek gak nyebut iki yo ngene bedes tambak iki. Apa? Bedes tambak. Bedes tambah kakimu, bedes tambah. Apa? Lah nyekel tanganku. Gini loh, Oh matamu ngono. Ya habis. Oh tak tublek loro maneh lho kono. Masa? Kon niku gendeng ta. Wong ayune kene kok celuk Lah iya. Sing bener ngene lho. Ya apa? Ngene lho, Pakde. Oh. Pak jejeg kon kok. Arek-arek. Wong ayune kaya ngene kok mbok celuk ayune kaya ngene kok Gelo. celuk Mak Dik. Aja diceluk Gelo. Aja diceluk Mak Dik. Celukun Mbah Yai. Bayan. Lah dikira aku tuwek ta. Mek perkara ambek perawan kene, ambek rondo kene yo minggir ketemu aku. Iya, aku percaya. Hmm. Wong biyen niku elek saiki ayu. Ki tak operasi. Percaya. Operasi tekan ndi kon? Operasi. Tekan ndi? Mek perkara perawan-perawan ambek ibu-ibu rasane satu rasa. Masuk sih. Dua rasa. Apa? Rasa apa? Satu rasa apa? Iki dua rasa. Rasa sing tengen Sing ndi? sing tengen rasa apa iki? Sing ndi? Iki. Endi? Iki. Lapo pendile mbok dudut. Maksudku di sing sisi rasa Iki kanan. iya. Mari, Mas. Lah sing kiri? Iki. Heeh. Iki senengane bapake kemanten. Oh, lah sing tengah? Iki lho. Iki. Mari, Mas. Iya. Teh sisri. Oh, teh sisi. Lah sing tengah? Teh bandul iki apa? Lah apa kok? Cara wedok. Pancene wedok kok. Bandel apa? Wis jane macam-macam kon kesiri aku gak kira gitu. Tak idoni lho kon. Ju. Samene ate ngesiri aku ya kaya beting numpang tahu. Wis suwe ra tau kepethuk. Iya apa sih Cak wong aku iki pragawati Cak. Pragawati apa? Buktine apa? Aku pemenang Miss Universe Indonesia. Oh, pemenang Miss Universe Indonesia. Wanita paling cantik se-Indonesia. Se-Indonesia. Terus ceritane ya apa kok sampai menang nomor 1 kuwi ya, Men? Loh, panitia iku gak ndelok ayune, gak ndelok seksine, sing penting perawan. Pesertane Indonesia tok. 7.000 Indonesia tok. Sak Indonesia iku 7.000. 7.000 peserta. Disaring dadi 70. Carane Disaring dadi 7 karek siji ya aku pemenang. Kudu perawan. lah liya-liyane Kalah kabeh. sebabe Jurine kan ngetes dicemplungno kolam bleng kabeh. Oh iya. Didelok mek anek blekuduk gak perawan. Perawan bener tuh tanyane tuh. lah bareng wayahe Aku awakmu nyemplung rong dina rong bengi gak blekuduk blas. sebabe apa? Ndase tak taleni karet. Karep budar. Dar sapa? Kan ngomong sing genah lho. Apa? Dar sapa iki? Darmanto iku pakdeku ya. Mau sampe ada? Lemper. Ya apa? Nih, Apa, Cak? aku krungu sampean lah teko luar negeri. Iya, Cak. Tapi diomongno tak Gadut. Wis karepmu Aku krungu-krungu iki lho. Sampean niku perusak rumah tanggane Taji. Loh. Kok iso
Kabare ngono mi. Sampeyan ku jare sapa? Lho ala kandhane aku krungu dhewe umum nek sampeyan niku retake rumah tanggane Taji ku mergo sampean. Pancene aku ya ayu, pancene ayu. Ya iya. Nek perkara ngrusak rumah tanggane wong, sorry Nehi. Tapi berita sing tak tampa ngono lho mi. Jare sapa iku? Lho jare wong dhewe. Jarene Taji dhewe. Iya. Taji ngomong aku ngrusak rumah tanggane dheke. Ero rupane Taji kaya bedes angop ngono iku. Lho. Gak sak temene awakmu ngrusak tangga. Ya gak, Cak. Lho ngono. Lah nek ancane gak ngrusak berita iki termasuk gak bener. Ya. Ngono lho. Tapi jelas iku wis umum mi. Wis omong apa aku ketemu Taji gak tahu. Lho. Wis umum saiki ku usume HP, WA. Dadi retake rumah tanggane Taji ku mergo sampean. Ah berarti ya Taji ku. Loh. Taji ku lambene lower nek. Lah lower rencane. Heeh. Ojo sampean adu dombas. Adus dombas. Adu domba. Lakune ramai-ramai ku lho. Adu domba. Adus dombas. Ya Adu domba. pokoke aku gak nerimakno. Aku gak tahu ngurusi Batajiku njongkir jempalik. Batajiku gendaan. Wong Taji ku lho rupane kaya semute rambutan. Ya mbok wong umume ngono. Umume ngono mi. Ameng kira. Ojo sampe wong telu kecipratan getih. Tajar Taji. Lah aku gak melok-melok aku. Gak nenek, sumpah gak nenek. Entenono ya. Ya. Enteno. Ya. Tak sumbarane Taji. Taji. Kon niku ape nyumbari tas Cak! semayan gendang. Jenenge wong wedok gak kakek cangkem. Wis, delok dhewe, mek gak Taji hancur perkara cangkeme. Tak tinggal. Ya. Tadi. Lapo. Kemana? Taji. Kok kaya gak patek waras ngono ya? Siapa? Oktay ku mau. Lho ke biyen nek Darmanto gak apa waras itu. Waras gak sampe kaya ngene karo Lah iki. kok kaya wong koplak. Ke biyen jenenge oplae. Aja rame. Det ikon ngomong ngono ku temen tak. Wis tau kandhane kon kok gak ngandel sih. Umum ya. Aku umum. Lho, Pak Bayan. Bayan. Pak Bayan. Ya, Ya. Yan. Ya. Tambah ganteng rek. Ganteng. Iya akeh. Bayan. Ah, jelas kok. Ngalor ngidul nggawa buku. Loh, aku dadi Bayan iki. Jiwa penduduk. Oh. Dadi jiwa penduduk pirang-pirang desa niki. Ya iyalah. Mergo oleh bantuan ya. Desa saiki oleh bantuan. Bansos ada. Sembako oleh. Loh, sembarang pompo negara iki duwe akeh. BLT ono. Iya. Lho, Mak, buku kok ambek nggawa ngene, Pak. Iki apa iki, Pak? Loh. Apa iki sodelot? Potelot. Sodelot. Potelot. Nek potelot cilik tapi nek sodelot gede. Kanggone, Mak. Akeh. Nek kanduk kantor, Gendhutuk kentongan. lah ning sawah, Gegejek jagung. kantor yo nulis ya. Apa itu? Sampeyan ndak tahu apa? Yo, data penduduk. Oh, data penduduk. Siapa jeneng siapa itu? Ajeng oleh Jenengmu sapa? Kentut. Jeneng kok entut. Kentut dublek. Hah? Kentut dublek. Oh, kentut dublek. Kentut iku aku sing dublek awakmu. Oh, kentut ku aku aja dublek awakmu. Kate ngono. Kate. Kentut. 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 Alah iki gak tau sekolah paling. Lho kok nek sekolah TK ya? Kok aja keken. Kentut, Pak. Pak Bayan. Sampeyan iku dadi Bayan pirang tahun sih? Petang tahun. Lah dadi Bayan petang tahun nulis kaya menggok-menggok kaya. Lah cenderane mejane keterangan menggok-menggok. Carane ya napa isan gak menggok. Oh ngono. Tutup meja. Sementara digawe meja. Iya apa nek kancane gawe meja iki rek. Kentut, Pak. Halo, Ba. Nek obah iki bengkong. Kentut. Kentut. Aduh. Apa, Tek?
Apa, Det? Apa, Dad? Apa? Peng. Apa? Wis nyile omah jajan duwe gawe pek, gegerku bengkok. Meneh ben ite ya titik lho, Rek. Iku kebanter. Kebanter. Ah, keliru. Baleni maneh. Bener ta? Pelan-pelan. Kentut. Ya. Gak leres e? Gak. Kaya ngene. Jenengmu siapa? Ipeng. Gepeng. Ah, kuwi. Titik. Apa sih, Dad? Kuat. Mbok tambahno kae pijet men. Ra ditotok digetok temen. Jenengmu? Kepeng. Jenengmu? Gepeng. Ah, kuwi. Jenengmu? Gepeng. Lah, Dek, kate. apa? Kepeng tok. Oh, jenengmu Gepeng tok. Hehehe. Gatik tok. Gatik tok. Oh, jenengmu Gepeng gatik tok. Gepeng. Kepeng. Gepeng. Ah, kuwi. Awakmu gak ada bojo ya? Kadewe. Ah, sembako oleh titik. Duh, ya wis gak apa-apa. Oleh yang 3 kilo. Senang dulu ya. Jenengmu siapa? Kula kuntet. Ah, iya sih. Jenengmu Kepet. Kuntet. Kuntet. Kuntet kok Kepet? Oh iya. Lho kok pedet sih, Pak? Pedet sih. Oh, ya keliru. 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 Dihapus. No. Pitik warna-warni. Kayak buntutnya jaran. Apik rambutnya pang-pangan. Iku kono lho. Kacau. Jenengmu Kuntet. Ya. Bojomu sapa jenenge? Kaseni. Sapa? Kaseni. Oh, jembek aku. Bojo kok kaseni. Lah sing aja kaseni kok. Bojoku sing antep. Jeneng wae. Masa jenengku bojoku Rahayu ta piye cek kaya Heru. Jenenge Kaseni. Kaseni. Penggaweane apa? Dadak. Masak. Dadak. Heh? Tandur lho. Oh, bagian dadak matun. Nggih. Apa sih, Dad? Apa iku? Dapak ngene ditutuk ngene kok. Wes, nggih. Saiki awakmu jangan sembako. Asal pinten kilo, Pak? Awakmu wong loro oleh 10 kilo. Alhamdulillah. Lenga ketik sak drem. Oh, Waduh. iki temen dakulaan. Iya, lenga ketik sak drem negara ki soge. Nah, Mari ngono, iwak pitik jemutrune tok. oh. Pitik jemrutune to? Iya. Ndok. Ah, gak ndok apamu? Ngawan apa? Wis duwe ndok dhewe no. Endi? Lah kok gawa yo? Lho, Iku lak ratu-ratu. nggih. Wes, Tanda tangan. tangan nih. Loh, kok gak metu teh? Oh, alah. Loh, entek wong sini. Entek, Pak. Entek. Padahal iki minta isi 2 drem. Entek, Pak. Gak metu ya? Yo, takut metu. Ya wes, matur nuwun. Tanda tangan. Tanda tangan. Oh, tanda tangan. Ayo bedah. Kepek. Ya. Kau betul tanda tangan. Apa cap jempol? Ya. Entot jempol tangan 5. Karuannya, Pak. Jempol tok. Coba tak ya. Heh. Aduh. Apa? Tak jempet. Keprek. Pak Bayan, Iya. mantu tanda tangan kula tak mantu. Heeh. Tapi sampean pun teng pundi-pundi. Kak. Mungkin sampean mriki dibetakaken masakan paling enak kali bojo sampean. Oke. Lho, kok kandhani dah? Nggih. Wau ngomong. Ndelek sampean. Golek sampean Dimasakno. masakno enak kok gak teko-teko. Iya. Kesenengan sampean. Engko digawakno panganan enak. Wah, jelas. Kali Okta. Heh? Sampeyan ndelek Okta. Dolane jajan toko luar negeri. Temen ta. Dari sampean wis WA. Heeh. Nang dolane jajan paling enak. Wis beres. Budal. Ngoten lah. Ya. Nggih suwun nggih. Tenang aja. Ya. Wis penak.
Jan aku nyensus penduduk iki petang dina gak mulih. Ah, apa iki? Gempol Waru. Sumber Agung. Mantuk. Lamongan. Rema Putri. Rema Putra. Sapa iki? Apa? Sampeyan kate nang ndi? Loh, mungkin nyensus penduduk dadakno kate nanti. Sing temen. Iki lho nggo buku lho buktine. Alah wong acting tok nggawa buku ya iso. Lho, Kaya aku adane lali penggaweanmu ae jiji. ruwung nyeluk jiji. Mas Bayan Taji. Ngono lho. Sejak kapan aku kongkon nyeluk Mas? Yo sejak saiki. Lah kuwi apamu? Bojo. Gak salah kon aku ngadek bojo. Heh? Gak salah kon. Yo ora. Sejak kapan? Loh, sejak malam ini. Kacau. Watos. Wes bener. Ya bener to rek. Lah ya wes bener. Nensus. Ya iya iki kan jangan oleh sembako. Nensus penduduk apa nyensus gendakamu? Nyensus penduduk. Teman, Bisa. penduduk Tak apa hitung. penduduk? Sing rondo pira, sing prawan pira, rondo sing nom pira, rondo sing tuwek pira. Dadi olehe karuan. Lah iku kok tulisane kok. Rondo-rondo sing nom-nom tok, heh? Sing tuwek kok ge syarat tok siji. Heh? Iku Ngomong. aduh. Ngomong. Kok ngomong wis ngomong kan kok iso. Aku dadi bojomu wis pirang taun. Re. Aku dadi bojomu wis pirang taun. Gak usah pringisan. Kacau. Dadi bojone kok bingung. Ah, Aku dadi bojomu pirang taun. petang tahun punjul suwengi iki lho. Petang taun punjul sewengi. Heeh. Terus tak takoni. Takono tak jawab. Jawab lho yo. Tak jawab takono tak jawab. Lek gak kok jawab tak idoni bosok raimu. Gak ono idumu ku racun ta. Teman. Kon nyalokno dadi bayan iku duweke sapa? Kok gawe nyalokno iku duweke sapa? Duwe mbokmu. Duwe mbokku kan? Heeh. Terus warisane mbokku sih. Iya. Saiki bareng wis dadi bayan kelakuanmu kok kaya as. Aku. Takon apa aku? Heh? Wis bener kelakuanmu. Hah? Getok. Iki nek goblok piye? Kacau. Heh? Kon datang ngene iki lek mek kok gawe syarat sih. Gue syarat piye jane? Halah, Cak. Ilingo. Kon sagurunge dadi bayan. Janjimu piye karo masyarakat sing kate milih awakmu? Heh? Kon bakal ngayomi masyarakat yang membutuhkan. Ya iya. Kenyataane apa? Kon wis dadi bayan. Sing wayahe oleh BLT, bantuan sosial oleh beras, ora kok kei. Heh? Tambah kok kei sing kok senengi. Uang sing membutuhkan kok jarno. Iku bener lek dadi bayan. Heh? Seharusnya awakmu dadi bayan iku nlesek nang desa-desa. Endi masyarakatku sing butuh? Endi masyarakatku sing gak butuh? Ora sing kok senengi sing kok kei. Heh? Sing membutuhkan kok coret, sing gak membutuhkan kok kei double-double. Heh? Pokro ngono kuwi. Keprok. Gue badok kacamploke remok. Kon alasamu data rondo-rondo padahal iki gendakamu. Heh? Kon cakut dadi pamung pirang dina duwike desa kontekno kok ge gendakan. Tapi kon gak sadar, Ci. Kon lek loro bojomu sing banget. Kliwat gak trimo. Ndek tetep dijeko. Heh? Gak usah rangkul-rangkul. Sing rekol sapa? Tak kandhani kon iki. Kandha apa?
dadi pamong ki ya. Piye? Pamong bener ya disalahno, salah ya tetep disahano. Terus? Lah aku nyensor penduduk iki berapa tahun? 6 tahun tak cateti woto cari bantuan. Lah iki tarane mudik wer. Mudik iku apa? Heh? Daerah kene iki gak ngerti mudik. Munggah Munggah nang ngene wetengmu ngono. terus. Bareng tak unggah plek. Salah tak, Prok? Nggih. Terus. Gak iso salah. Terus. Ora iso. Aku wedi aku. Kuwatir parwok nek. Terus. Bareng tak cateti rata. Iki tahun wis 7 tahun. Tak unggah plek. Mari ngono ku medon dipilih setengah. Tel. Lho. Terus. Iki aku bingung. Lah, medon tek iki enek sanksine. Siapa yang mengalihkan nama? Iki kena sanksi. Lah sanksi dihukum. Lah nek bojone dihukum ngelih jeneng. Seneng nek bojomu dihukum. Ora apa-apa sih. Yo seneng. Aku dadi rondo. Ya aku rabi maneh. Katelah apa, Ji? Kowe ae goblok. Sih. Heh? Lah nek kon rabi maneh, jarak pirang wulan rabi? Yo. Ayo, Iya. jarak pirang wulan? Saulan. Saulan. Iya. Ah, suwe-suwe diblokir karo negara kon. Sih. Wong iku sing bener, Cak. Ya apa-apa aku bojomu. Heh? Kon kate nyolokno bayan iku dhuwit teko wong tuaku. Saiki wis dadi ngene aku kate kok pegat. Aja undat-undat. Heh? Ya jelas tak undat-undat. Aja undat-undat. Donyane wong tuaku. Nyatane donyane wong tuaku kok entekno, Lho. durung kok balekno. Lho. Heh? Kok ge selingkuh? Lho. Masih kon terkenal selingkuh ya aja nemen-nemen. Atuh! Atuh! Sih. Kon alasan safari Ramadan ambek perangkat-perangkat. Bu, aku tak budal safari Ramadan. Nduk endi, Pak? Nduk gone Jatirejo. Safari Ramadan iya budal le melitit. Loh, Eh, safari baju Ramadan ya. Bukan. Aku sarungan. Sarungan, Marung baju kelamben kopian. api. Kopian. Kopian. Jebule tase isine apa? Heh? Isine pembalut. Heh? Katok cekak, kaosan, topian. Ngono ki safari Ramadan. Heh? Jebule kon budal gendakan. Heh? Nah, iki. Apa maneh kon wingenane ngomong karo kanca-kanca? Hah? Iling-ilingen. Bu, wayahe santunan arek yatim. Anak yatim santunan-santunan. Heh, kon njaluk dhuwit 5 juta, tak ge santunan, tak kei. Jebule anak yatimmu iku arek ondolan jurang kuping. Iya. Hah? Kon ngono, Ji. Hah? Kurang sabar apa aku dadi bojomu? Tenang son. Hah? Kon gak sadar, Ji, kon wis tuwek. Hah? Kon males. Loh, nak kene Mas. Metame. Mas. Aku wis kangen. Ayo cari piti-pitian, Mas. Ayo, Mah, piti-pitian. Ayo ta, Mas. Piti-pitian kok tambah ngendok. Mas. Piye ditutupno tangga? Apane? Aku sing ngombe pil kabeh. Cek gak meteng, Mas. Yo ora iso meteng awakmu. Telalemu padha karo telaleku kok. Tibakno aku kok bandeng-bandengno karo banci. Iya. Cek lancange ngomong banci-banci. Lah ya, apa aku gak banci? Hah? Apa aku gak banci? Ayo, aku gak Hah? Kon wedok ah? Ayo. Apa kon? Aku tak kon ngomong. Cak. Aku dibanci-banci no, Cak. Sembarangan. Kok gak ngomong-ngomong aku banci ya? Ayo. Ayo ngene po nang omahku rong minggu, gak meteng balik. Loh, Sembarangan. Lho jare bojo sampean wis mati ya. Anane aku gelem kok perkosa wingi, Cak, aku manut. Sampe lak ngomong bojo mati, ketabrak truk dagingnya dididili tikus cucuki PT. Cak. Cak. Apa? Aku Apa?
Bayah, pesinge. Aku gak nglarang, Cak. Sampean gendaan karo arek wedok sing ayu-ayu. Heh? Gak kurang sing asli. Lah kok sampean gendaan karo Bancik lho. Sing kok pore apane? Lancang, sungguh lancang. Lah apa aku lancang? Menyakitkan. Lah apa? Ancene kenyataan. Timbangane wekmu wis manak bolak-balik lower. Kilo seret. Iya ta, Cak? Heh, Seret ngomong kok seret ayo. Seret kene katoke katut. Ayo. Bojomu paling berduaan ambek kon meneng ae. Ambek aku ngeses. Saking enake. Enak apa? Kok mloncot Gak kira ngerti ilmu Kama Sutra iki lho menguasai 7.500 pose Kama Sutra. Ayo. Apa iku? Gorila manjat pohon, Cak. Apa, Cak? Apa? Aja kurang-kurang ajar ya, Cak yo. Disawang pendudukmu sakmene kae. Aja ngisin-ngisin aku sampean. Hah? Sik ta. Dununge ki piye kok enek? Bajul teko ki. Aku ya yuk, gak atene serik, gak atene sengguk, gak atene watuk mek entuk bojomu sing kaya kerupuk kulit iki. Kaya apa? Lagi apa-apa kon kok ngerangkul-ngerangkul bojoku? Duduk perkara ngerangkul. Nang kene iki aku memang kan teko luar negeri. Terus. Lah awakmu tuh ke luar negeri lapo? Lah aku nek karep ambek wong iki jenenge pamon. Sik, berarti kan kok kebimbang bojoku kan golek bojoku. Kebimbang apa wong adek kaya angel. Gak ngreken aku. Sik, kok kaya apa katene bojoku? Ya jarno urusanku. Wong ucapan terima kasih. Wong aku bojone. Mas. Sopo garap? Gini. Bojomu gak kira ngerti bahasa isyarat, yang penting hadiah iki lho. Gini. Hadiah apa? Wes gini. Ngomong dalam hati ya. Nih. Nyinyum. Nyinyum. Happy. Hai Jim. Sak cerita lah. Cak. Iki lho, Cak. Apa meneh ta? Tak kei hadiah, Cak. Apa? Aku iki lak digosipno sih, Cak. Jarene ngurusi rumah tanggane uwong. Iya. Duduk sampean, Cak. Tangga sebelah. Lah lalar gawe tak aku ngurusi rumah tanggane wong babongko bagak. Nyok iki hadiahne. Kon mek iso mateni raimu saiki, aja diceluk iki lho Okta. Kok iso, Ayo. Gak apa-apa, gelut padha lanange. Kon gelut aku gelut. Ayo. Salah denene. Ladenono. Gak apa-apa. Aku kok jarine ngaco rumah tanggamu. Ketemu pirang perkara aku, Meneh tenang, Cak. Tenang, Cak. Wedokane ya kurang ajar. Lah apa aku ngesiri bojomu? Alah ya kon gatelen. Lah lha apa Makane gatel? kon teko luar negeri mulai golek bojoku. Lah apa gatel tak karo. Ayo, ngejak apa kon? Ndos sakarepmu. Ayo. Aku ora rumoso seneng awakmu. Lho sapa sih arep Arep bareng? urusan rumah tanggaku kon. Lah kon lek sing ngomong ya. Ayo. Ngejak gerak lambat. Ya. Ayo. Lalar gawe aku ngerusak rumah tanggamu. Mati kan. Ya. Yes. Yes. Ya.
iki dikandani sapa? Aku dikandani kentut, kuntet, gepeng, kon rasane aku bajul. rusak rumah tangga. Ayo Rene. Iki penyakitnya. Iki tuwa-tuwa. Iki lho, Jan sing ngomongi. Terus marung ngono iki. Sapa sing ngomongi? Jare sampean iku gak seneng aku kate megat aku. Lho, jare sapa? Jare iki Iki. tolong saiki. Iki. Ayo. Kalah gede. Ji wong kok dadi bayan gak adil. Lho gak adil piye? Mulane arek-arek loro ati. Lah kon bagi BLT ya gak adil. Sing sugih mbok kei, sing melarat gak mbok kei. Ha sing sugih cek karo sugih. Sing melarat cek bapak cek kaliren. Ya aja ngono lah, Cak. Kaya kidungane sampean Sebagai iki. pamong bapakne wong desa, ayo padha-padha endi masyarakat sing kekurangan iku dikeki. Gak ngono carane. Wes ngene rek. Sing adil lah, Ji. Meneh nek aku adil, Iya, Cak. ganjar aku tak encep nih. Ngono aja. Tak tukone beras 8 ton setengah. Ngatur Tak suwun. kei sak tengah kintalan. Yo wis Bah, sadar. aku lesu ya. Alhamdulillah wis sadar. Selamete gak sampai kedadian Iya. Iya. Sing Iki parah. iki untuk contoh ya. Iya. Contoh dadi aja sampai kaya ngene iki, Mas. Iya. Aku wis rumangsa. Iya, Cak, iya. Aja sampai anak pamong sing kaya awakmu. Lah saiki iki wis rampung, Iya. kabeh nyadari Iya. iki contoh sing elek, sing apik ayo dipek. Ah, sing elek digua. Lah dina iki Heeh. desa ndi iki? Berarti Pranti. Pranti. Bapak sapa? Bapak Supaat, Bapak Supaat iki ngantenan mantu. nanggap ludruk Budi Wijaya. Lah iki lakone sangat rame sekali. Iki cek disiarno lakone. Apa sing lakone? Lakone ya ora ero. Pendekar Bajing Ireng. oh pendekar. Lakone pendekar Bajing Lakone Ireng. pendekar bajing hitam. Ya, ya. Bersama ludruk Budi Wijaya.